obat iki. Lho, Jenenge temenan. Mahkota Dewa. Pahit Oh, mahkota dewa iki, Bano. Lah iki nek numpak sepeda gak yo mancal-mancal kok numpak daran ngono, Lek. Lho, ki oleh semene kayak pinter ta aku. Nggih, iki jenenge pupus kencur. Assalamualaikum. Alah. Iki kembangnya ayu kok tapi ini kok langu yo. Tapi enak Don ta Lur, kembang. Aku iki brusuk-brusuk rene iki arek golek kenikir Lur. Nang iki kok rupane meh padha karo kenikir lho. Iki ning ngarani kembang telekan. Heh, yo seje lek iki kenikir, lan iki kembang, gak ngono ta Lur? Ero tak gak sampean kok nanti padha dene kaya Kang Men. Oh, kok keliru. Iki lho, aku arep ngapik iki sing nom-nom iki lho. Eman wis sak mene-mene dhuwure nek gak dipeki iku. Aku iki bener langu tapi kok enak. Heeh, langu-langu enak. Iki yo sakjane ngene iki ngene terus digenekno ngene iki lho, Men. Cek kaya wong nang Bali-Bali ngono iku lho, Men. Ah ya Allah, Men, kono ku kurang ajar makmu wis kok gendruwo molono kok gendruwo tambah nemen lan kono iku, Men. Wis ngene ae. Biasane iki lho sing tak tekek dhuwur ngene iki kembang pecah piring nek gak ngono kenongo ngono lho. Cen penggemar kembang. Kan ponakane Susanti. Kono Susana medeni kok. Wis ngene iki ae, mari ngene melak nyusul yunem yo. Iki kira-kira iki sakmene iki kurang apa ora yo? Wis ngene iki wae wis sembarang. Kon iku ki anyar iku gorong tak gawe lah kok wis mau anyari. Loh, makane aku salah disimpen terus ya Lur ya. Tak sele digawe-gawe es ngono lho. Yo wis kono omani ese lho yo. Omani ese. Alah. Ngawur ra iki. Dinggo lelangenan menene makmu ra ndejangan. Ra Dukur wis sak sampean. menelik dunia iki kira-kira niki wis pangan larang kabeh. Aku sik murah pangan. Ngono lho. Kok ya Lur yo. Wis ayo Lur. Budal nyusul yu painem. Sik iki liwat endi kedamuk Jino iki tekan kabeh. Lho. Sikile iki ra iso munggah dhuwur e. Nah, iki lho wis teko Mei 6. Nang ndi iki wong kok lawange tutupan iki sing ngarep. Iki kok nang ndi akeh kembang. Iki buah apa ya, Men ya? Mbok. Abang-abang ini kena dipangan apa ora ya? Dipangan mate. Walah. Kok ora kolek nem. Hai, ayo kok isih nimbo iki piye to? Oh lah, sing ngono ku letreke iku lho delok ta Lur. Kono udan. lombokmu kok akeh lho. Oke, ame yo. Ame apane wong sing abange kok ono kok ame-ame Lho. Hah? Karyaku. Apa? Nggih dhewe boleh. Oh, nggak dhewe. Kok pinter iko? Gua pinter. Ana tapi kok alum-alum kok kowe ngene. Iki kan alon. Nah. Mergane iki ngisor wis ana urete. Ono urete, Lur. Sik takut takon. Iki apa kena dipangan kok gak? Oh, kena kuwi obat iki. Lho, Jenenge temenan. Mahkota Dewa. Pahit Oh, mahkota dewa iki, Bano. Ning kuwi nggo gawe obat. Tak kirano legi. Dadakno wis semaur, ya pahit jarene ngono ki. Njuk kepiye? Oh, prosoku iki kok njuk legi ngono ki lho, Lur. Mahkota Dewa. Iki carane lek nggih jamu piye? Nah, iki dingin iki. Sigari, Mahkota Dewa. dienggo ngeteh. Oh, tak kira kotange dewa. Nah, kotangku yo nang kae centelan. Wah, mambu yunem apa kotangmu? Ayo wis ayo. Wis lawan. Ayo, ya. Ayo, Lur. Yo, ndak udan. Iya Lah wis Lur, aku wis teko alas. Iki mang Kang Senan karo Kang Masudir. Lho, awak dhewe iki ager ramban dedaunan sing kira-kira kena dipangan ngono lho. Lho, iki mang jarine lek Sudir nang nggon iki niki ana pupus kencur. Saiki tak golekane engko nek apa ana pupus-pupus puyang barang disembrot ya. Enak, gaya ngono ta lek kowe aja guyu lek. Nice gayane. Oh, Adek. Wah, aku iki ambek tolah-tolah Lur, bek nek apa ana bong cukulan ngono lho. Ah, engko nek kena dilodhet ta kena digawe iku apa lumpia. Iki apa lek kok ngene iki lek? Kali apa to? Dari Lur medeni delok nah.
Nah, Wis ora lek ning ngene iki kali. Lho, watune lur. kali iki. Kan iki watu kabeh lur yo. Sampai tekan penisur kono keki watu. Jan wis. Heh? Halah kowe biyen ya apa le muni iki kok wong kowe iki sobone kalen kok. Iki sampe munggah terus ale. Oh, nang dhuwur kono kae ya. Oh, ha nang kene iki lho ambak dalane koyo ngene iki. Biasane iki dienggo liwatan wong do golek kayu. Ya lek ya golek ramban. Ramban ngarit. Ngono ku ngarit. Soale dalan dalan ya, Lek. Pak. Ya Ya ya. ya padha wae lek tunggale kok ngarit merumput. Oh. Lah iki nek numpak sepeda gak yo mancal-mancal kok numpak daran ngono, Lek. Lah nek sing wis pinter ya iso ki, Mbak. Iya to. Heeh. Kowe ning ngarep ya, tak Iso wis. gojeki. Oh, gampang. Kan aku juwera ki. Juara kepiye ya? Nah, arep ini juara juwera. Oh iya. Lho iki apa iki, Lek? Oh, ngene iki sapa sih nandur, Lek? Oh, Mbak Saji. Ngono to? Oh. Lah ngene iki wis ana wae ta durung? Wah, wes iki. Lah kae sing tuwa, Oh, sing iya. kaya ngono kae lho, sing Oh, wis iya, do mati. Oh, ngono ya. Iki berarti wae nek wis wite mati. Heeh. Oh, ya gelem. Ki buah naga tiruan. Wong gek nanas ya buah naga. Iki pitik walik sabo kebon, Lur. Aku gelem lek dipaculke laos ke mau ki yo ditandur nang ngene warung gunung anu dapur gunung. Dapur gunung. Oh, oh Iki ganyong incak-incak yunem. Lah, wah aja cilik arek kepidak cah cilik arek wis ditandur wae. Malas kae koncepno kono Oh ku. iya, sesuk diunduh ya awake Iki dhewe ngene ya. tanduran Mbak Saji, Lek. Heh, Iki. Oh, lah iki kencure. Oh. Iki kencure. golek sing Lur. pupus. Iya. Golek sing pupus. Oh, kencure. Lho, lah Mbak Saji nang kene, Mbak. Nandur apa, Mbak? Alah, ana sing duwe awake dhewe iki. Lah iya lah wong mambengi aku sijen kok kowe sing ra ijen. Lah aku sing ngulon-ngulon ya piye to? Iki gak ngene iki enom lho. Cek dhisik sing nemu, aku lho yo nemu lho. Aku iki ngante bingung to Mbak Wi, tuwa ning sing enom. Ha njuk piye le mari basake iki lho. Tuwa ning sing enom. Wis mbah, wis cek dipikir Mbak Wi dhewe aku ora iso mikir. Tak gelek ae. Iki piye Kang Wi? Ah, kok contongane tok jebuti kapan iki? Nah. Iki. Ayo iki wah gilo iki nom-nom temenan nggih. Wah mah jebol sak wite. Iki lho Lur, enom Lur. Iki jenenge pupuse kencur lho. Nah, kuwi lho sing Ngene nyontong. iki Lur, cemontong-cemontong ngene iki. Alah nganti keplengkang iki Lur rek. Lur, iki pupuse kencur. Yo ngene iki sing kena di gudang mentah, campur-campur kok ya. Lho. Ambune sedep. Iki nek sing ngene iki tuwa ning sik enom jare Mbak Saji mau ki ngono. Tuwa ning sik nom. Enak. Wis ale enem. Ole yo enem. Lah ya ngene iki Lur. Golekne kudu teliti Lur, karena Iki. ya isih nyelempet cara-carane ngono ku. Nek arep jebol wite digoceki. Ora wae le wong iki jebol siji tak ambu, jebol siji tak ambu. Ayo dijepuke lek nem. Nom-nom e. Mah, lah agak cemontong niki ditandur to malah. Yo Kang, waduh Kang Lek ya. Kang Lek. Lho ki oleh semene kek pinter ta aku. Nggih, iki jenenge pupus kencur. Nih. Ya, ki nyobanung, pinter kan aku. Yo pinter. Nah. Tak biji 100. Heeh. Wis, lho Lur, ngene iki kok karek golekno pupus puyang ya. Sampai gembrobis Lur. Lho Lur, wis oleh akeh to. Lho, iki pupuse kencur oleh sakmene kae. Terus iki ana pupus kenikir. Engko golek pupus-pupus liyane. Pupus pring kira-kira kena apa ora? Mane gatel. Kasap. Oh alah. Enak lho yo. Enak. Asline yo enak. Ya sapi sing Karek enak sing iku, doyane ora dhewe ya ora lho. lho. Kok ya. Wis ayo Lur medun Lur. Papringan mesti nek nang papringan puyangke nggone papringan. Rundingan gelek pupus-pupus liyane. Kira-kira pupus kolonjono ora kena apa Lek? Ora kena ya. Wis Lur, saiki ayo golek pupus-pupus liyane Lur. Gelek dhisik engko nek ana ya dijebok, nek ra ono ya wis ngene iki ae ya. Waduh Lur, ternyata iki aku ora iso medun.
Lek sudir tok iki sing iso medun. Tak peke wae Bu. Curam. Hah? Tak pekne wae yo. Ya wis ra apa-apa ya, Lek. Ra apa-apa ya, kowe iso ya? Ora apa-apa. Ha nek aku yo njungkir lek nang kono, Angel Lek. iki Bu dalane. Oh, jalan iki jero banget lho. Nek wong Pas lanang banyu jangkae ombo. Lah lek aku gak iso. Iya, wedi meleset. Anjane seneng yo kecek banyu nang kene yo. Kuwi palek puyange. Iki kunci. Oh, kunci. Heeh. Oh, Pos kunci. ana lek pupuse lek. Ono G Bu. Oh, iya iya lek heeh. Hmm. Waduh sayang aku rasa rono ya. Wis ra apa-apa aku tak linggo sithik. Iki anjuk nggo bumbu ora iki. Iya gak apa-apa sisan lek. Yo kok jebolne sisa. Heeh. Wis tuwa apa? Yo ana sing tuwa iki. Heeh iya. G. Wah, iya. Dikopi ana nggone kene sisan lek engko lek. Go. Oh. Ya. Ya ana gembok. G Bu. Ya Allah lek. Ya ya. Wes ngono kuwi lek. Semene Bu, cukup ya? Cukup, wes cukup. Ya. Ora sedep pisan lek sakmono kuwi lek. Lah. Oh, alah lek. Iki nggo bumbu jare. Heeh. Nggo bumbu. Lho Lur, oleh pupus sak ikune sak kuncine. Alon lek. Nah, dikopi kok kono wae lek. Lah. Aduh, aduh. Temet ya, Lek. G Bu. Ndi, Lek. Assalamualaikum. Alah. Wes, alah. Wah, kelor. Duh, kunci niki jan lagi lemu-lemu tenan e. Wis ya Bu. Wes, Lek. Wes, ayo. Wes, alon-alon. G. Dan, wis terima kasih ki wis sak Ya, menake wis. Ayo Bali nang nggone padepokan Lur. Wis oleh sembarang dingah iki. Ayo. Alon-alon Lur, tapi mlakune rasa banter. Nah wis Lur, masak ning kene iki ae ya karo Yunem iki mang wis mari grimis Lur. Wisan wis mari ngopi barang. Saiki agek lekas masak ya. Lho Yunem ngoncek ya apa? Kowe kate ngasah apa kuwi? ngasah peso. Tak njikuk wajan dhisik Lur. Halo, Mak. Halo. Ija iki Lur, mari ngonten ucul rene jarene. Iya, lho, Rek. Wis mari ta, Ja? Wis review ta? Sudah dong. Iya wis kene ae. Lagi, Mak, tak ewan, Kene karuan numpuk nang kene enak anget. Mak. Aduh, ganjan. Iki tau mbah ya, Mak, sayurnya? Ya umbanan. Iki juga banyu nang genuk iki ya kena kok. Banyu ta? Ono rek. Iki obake nang nisor kono kae. Nah iki Lur goreng tempe, goreng tahu wis ngene iki ae. Bae gantian kan bae ya. Iki, Bu. Ya. Tak cuci Ini sisa. sisan yo. Iki wis kan? Cek, Apa nih? Pas iki mengkara tak Oh, kupas. nggih, nggih, Ya, tak tak kupas wae. Siap, Bu. Kupasane. Siap. Iya kembang puyang. Yang jenenge pentot po. Heeh. Oh. Wis iki tahune digoreng sik Lur. Tahu iki seneng ta ambune iki nek mambu bang putih ngene luwih enak. Enak. Sedep ngono. Ono njaluk unjuk kebanyakan kok tapi kudu juga. Mulutnya hilang. Timun-timune ra jangan nduk. Oke. Lek nemes mulai Maret kambil Lur. Jangan iki bumbu. Iki kok berarti mentahan ta yo Nem? Mentahan. Mbak Pit, sampean kan canggih nganu ngulek bumbu kan kok? Nggih. Oh iya, kok duleke ya? Kolak-kolak kok banter. Aman. Wah, kok Entar Lek. Ora tuwek banget sedengan iki kok memet enak tenan. Ning meneng-meneng ngomong-ngomong, Mbak Pipit sampe doyan ora kok? Doyan lho. Oh, doyan.
Ora banan lho iki. Doyan kowe iki. Ya pokoknya seperti itu. Tahuku wis mateng, Lur. Mari ngene karek goreng tempe. Iki masak tak iki, Lur. Lah iki lho, Lur, sayuran iki mang. Iki engko mentahan kabeh. Ana pupus kenikir, godhong kencur, godhonge kunci. Pupuse tapi ne ya, aja sing godhonge alot nih godhonge. Terus ana Aduh, saya timun. makan Lah iku. iya, Cambah. ana timun, ana kecambah ndek. Iki engko campur dadi siji. Nah, bumbune iki bawang putih, kencur, lombok rawit, lombok gede. Wis ngene ae. Nah, diuleknya dah, unjulken dah. Uleken dah sampean lambene keplece-keplece selak luwe. Iki lho. Hawane iki lho, Mbak ya, wenu Ngene ngono. pol. Sampai Ngene iki ora panas, ora udan. Ah, sedengan. Dengan Lah iko Bu nembagi ngerajangi sayurane. Sayurane sing kaya mau ki kuwabe dirajangi ngono iku lur. Mentah, Paham. suwedep nek mentah iku. Wis iki ra ono barang sing digodhog kuwabe mentah. Sak sambel-sambel iki ya bumbune mentah. Tempenya buntas. Tambah gula ya, Lur. Ini lho, ben tambah mantep ya, Mak ya. Ini lho, Lur. Popone dicampur ngene iki. dicipi, Mbak, anyi pasien. Kiwak asine lur, iki grek kacangan jenenge. Goreng ya. Lah ambune sampe teko Hongkong iki. Ambune. Nah iki lur nodem lur. Nodem iki saiki kemasane anyar kaya ngene iki. Sakmene iki isi 30 kapsul. Regane ya luwih terjangkau. Nek sampean kepengin nyoba ono sing isi 10 ya. Nah, sampean iki wajib ngombe ngene iki sing duwe kencing manis kaya Bandung ngene iki lho. Dadi niku sedina iki ngombe ping 2. Esuk karo sore ya setengah jam sadurunge mangan. Sampeyan nek kepengin nyoba, ya iku mang sing tak kandhani ana sing kemasan cilik 10 kabel iku mang lho. Ojo lali ya. Bandung wis nyoba, saiki gilirane sampeyan kapan? Wis lor, wis mlumpuk nang kene. Saiki ayo diurap iki ne godhong-godhongane. Iki mau wis dicampur to. Nah, wis ditapeni. Yo, lho ngene iki lur. Iki cambandeke. Timune. Lho. Wis kaya ngene iki terus bumbune dikewarukno ngene iki lur. Lho, diurap ngene iki. Alah jan sedepe ran jamak-jamak ilok ngene iki. Gak yo yunem yo. Nanging mbok sego. Sik bae. Bae yo. Yo. Piye, Mbak? Sampean apa sih? Saya yunem. Kene iki nang rawuk kene. Wis padha balapan mak kowe wis. Temenan. Oh, enak yo ngene iki. Ku nang lawone. Coba oleh lagi. Oleh. Waduh. Takanane. Nek mangan cambakake ku manaan. Oh, ya. Subur manaan. Program Bu. Iwak asine lur. Aku tempe. Aku No, sembarang. Nek aku tak jangkepi. Tempe, Mak. Tempe, Nduk. Iwak asine lho kok. Mari. Monggo, Lur. Monggo ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Halah, yunem nek koyo ngene iki lho, Lur. Sapa sing kuat? Sapa sing kuat, Lur? wis kemeter sadurunge ngempok. Monggo. Monggo. Segere minger-minger temenan iki. Awan-awan meneh yo. Anjene nek gudangan mentah iki cedep, Lur. Enak ya? Enak pol. Urip nang desa iki ra kangel lur golek ngene-ngene iki. Wake, nek nang kutho ora ono pupus kencur, pupus puyang, pupus sembarang digawe ki ra ono. Iwak asine enak, Mak. Heeh. Iwak ngene iki enak. Enak yo ki.
Teman lur seweger kok. Dan iki masih ono lam toro dicampurno ya enak, Mak. Sedep. Aku gurung wae tuwa. Heeh. Lam torofung. Heeh. Peti Cina lho, Mbak Nem. Heeh. Iku enak ya. Ono kemangi ngono dan iku ya enak. Iki mang kene gak ono kemangi. Kemangine dhewe kok gak urip iku lho. Mati. Heeh. Ono isu keteki, Mak. Iki lek sudir kerja lur. Nang ngene lek watono. Dadi rasa merek. Mau yo ngetutno aku rene. Mari ngopi bareng yuk, mari nek Bali. Kerja wae kerja. Buah. Cukup. Entarnya. Bulut. Saiki mangan lho lur. Mikir mbekan. Meneh enak seger ngene mangan apa? Ya mangan urap iki. Nah. Tak. Sesuk. Oh, iso. Heeh. Rampung lur. Seger. Nek meneh buah. Apa? Bareng ngene. Eman-eman ya. Enggak ya. Mana bapae? Gampang. Kok ngurap meneh, isih ono kok ngurap meneh. Halo lur, enake. Temenan ngene iki nek mangan ngene iki rasane ku muarem ngono ku lho. Kayak puas ngono ku mari. Ngene meneh nyambel ae meneh, enak. Gak ngono. Ngambil apa? Sembarang ono godhong kates apa ono godhong apa sembarang. Tak sae awak dhewe iki saiki masae masang rawot. Alami. Heeh. Oh, jadi golek iwak-iwakan. Iwak temenan enek kok. Iki marak sehat. Tanpa listrik, tanpa gas iso mateng. Betul. Ya ngono. Heeh. Tanpa gas, tanpa listrik iso Iso mateng, mateng. iya. Iso mangan yo nem ora iso mateng. Ngono lho. Ya wis ngono dulur, cukup sakmene videone Bandung. Aja lali dikunjungi anak-anake Bandung kabeh ya dulur. Donga dinengo wae, tak dongakno dulurku ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atep lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.